Lur iki aku makani lele lho. Ngene kancaku, ngene. Pak sinten Pak jenengan asline, Pak? Pak Hartono. Pak Hartono lho iki peternak lele. Aduh kok banyune nyebrak lho iki. Seru toh? Umur pinten tahun Pak iki? Iki 1 bulan lebih. Ya kok pinten tahun ngantian sensasi? 1 bulan lebih nggih. Oke. Gitu. Wah, ndang teh Mas. Sing gayeng riko. Oh nggih, nggih copi Mas, delok Mas, ayo Mas. Iki aku nganu ndelok apa ternak lele kancaku wis ora ketemu bolo saiki sugih lelene akeh. Pak Triadi. Iki kandange ngene iki. Ha. Niki jenenge sistem napa, Mas? Jenenge sistem napa le ndamel ngene iki? Pakan buatan sendiri. Anu le mboten le ternak lele ngene iki sistem napa jenenge niki? Kolam terpal. Oh, kolam terpal ya. Oke. Okay. Mas siapa? Oke. Okay. Wis nyeneng ge. Nyiprat-nyiprat nyantian. Dene punya aku, cekel Bu. Nek lara wae. Nek mlebu kamera lho ning kono. Nah. Ikan jago ngingu ana siji, loro, telu, papat. Oh, lima. Yo. Yo penekan dal rene to. Nang ge ya. Iki pakane napa niku, Mas? Dedak. Nggih. Nggih namung dedak niki, Pak. Napa niku? Niki limbah ayam. Oh, oke. Okay. Darah sapi. Oh, darah ayam. Darah sapi. Tentang Riki oke nggih ngoten niku tuku ngoten. Nggih, enten. Pinten bulan to nek lele niku panen, Mas? 3 bulan. 3 bulan pun panen. Nggih. Tapi niki sekelo cicip banget. Dengan pun pinten bulan jenengan tamel niki? Di sekitar niku, hampir 2 bulan. Oh, nggih. Nggih, niku. Tapi kula pindah niki ini kan cicip banget. Oh, sak kolam niki si pinten kira-kira? 2000. 2000 lele? Nggih. Yang ini 3000, yang ini kan 11,5. Oh. Tingkat kematiannya pripun nek sak ngoten biasanya selama niki jenengan? Untuk sementara. Nggih. Problem utama kan air hujan. Oh, nggih. Jarang sakan mengupayakan tutupe niki. Oh, dadi kudu nganu nggih nek hujan kudu dilindungi nggih. Nggih. Ah. Nggih. Iki bose iki wis ora tau ngetok. Makane wis lelene akeh terus ora tau dolan ning aku. Nah, ya. Ya. Mas kantornya. Nah, katul jagung. Katul jagung. Nggih. Kale polar. Beda polar. Ya. Karo ono nutrisi liyane sik iki rahasia. Kok nek wis dadi lagi jandani? Kok nek wis dadi pakane didol to, Mas? Ya to? Kowe iso adol pakane barang. Regane kira-kira piro, Mas? Eh? Ora iso, ya. Tapi nek berhasil pakane tok dol kowe sugih, Mas. Ya toh? Iki aku nganu mau dolan ning kancaku ning Pak Tri wis suwe banget ora tau ketemu iki saiki dadi juragan lele lho. Nah, iki nganune. Kolam-kolame modele ngene iki. Oke. Iki nganu pakane sik wis dadi mau bar digiling mau lho. Nggih. Besok nek wis dadi pakane terus ana hasilnya etuk do tuku ning ngene iki lho iki juragan-juragan iki Mas Tri karo Mas apa? Hartono. Mas Hartono. Ya muga-muga dongake berhasil lur ya. Amin. Iki lho nek makani ngene iki lho. Oke. Oke. Wah. Sekian. Sapa wong ora seneng wiro ngene iki ta? Wes. Mbok iki usahane rugi wae tetep seneng kok. Delake iki. Halo, curagane guyu kae. Usahane rugi wae wiro ngene iki, jare tetep seneng. Wong iki padha karo sesuai anu to, Mas. Sesuai karo karepe dhewe menghidupi-hidupi to, Mas. Ayo. Kowe iki ya mati Gusti Allah ya dihidupi-hidupi. Perkara batene ora mbo. Aku seneng ngene iki ya, Sun yo.